Apa ya? Pak Gelinu ngombe susu sing oke. Pak Wisnu muga amplope oke. Amin. Amplope to. Isine sing penting. Panas udan udan panas lengaleng caping gunung misoan caping gunung. Nah.
Kok sepi? Oh, oke. Okay. Kali aku ki. Gomayang Om. Niki, Mbak Elisa, Mbak Tatin. Enten pamundutan saking Pak D Putra Tigari Ginopolo Dewo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek Mangayu Bagio mugi anak lanang Gading Brahma Yuda status putra kang soleh taruna ngungkuli bapa. Amin. Nyun request ngundang anak Mbak Tatin kan rawuh le supados minggah panggung. Sing nyekarke tak paringi tali asih RP 1 juta mangkin neng rek Bunda Agnes. Bunda Agnes hilang genah. Genah hilang kowe. Hilang. Hilang 800. Bu, duitnya transferan Pak D Putra Digari Gino nyorong 100 le. Wah, wis ora apa-apa. Mbak Elisa ken nyekar ninggal katresnan le. Nggih. Pripun? Menika yo terus lagi, lagi. Iya dong. Oh iya, yeah, lagi. Nggih, ninggal katresnan mawon ta nggih? Nggih. Mang niku sing niku pun wau. Oh nggih. Menika jumeneng mglu tulisane Mbak Tati nyuwun jumeneng lho. Wah, oh lah nggih niki napa nang BWA nggih to, Pak. Nggih. Mbak Tati jumeneng. Kalian Mbak Elisa sisan nggih. Nggih. Mbak Bunda Agnes bagaimana ya nanti? Ana tulisane iki selawe dienggo Tatin lho. Kok ora langsung nanggon aku wae ngono to Pak Dikari. Karepe. Sik dhewe iki dhewe amune ketoke. Monggo jumeneng. Oh nggih, ngadeg iki Mas. Nggih. Nggih niki lho, Mbak Tatin jumeneng, Mbak Elisa salto. Tenang ngono kok. Lho niki lho. Heeh. Oh nggih. Yupras gantung gua itu di balik ya jangan nungguin terus kue ngapa Mas Tara? Aku macaki WA. Yo wes yo apa tunggal mawon tau niki buatan kali tau tunggal mawon lah kuliah nih sindene wih pirang pirang oke sindene kata he cantik cantik oh. Gak enak nih yo ninggal kater senang. Gak apa-apa ini. Gimana? Aku nyumbang eh. Ya kalian yang kerja kok malah. Oh iya, nyumbang tenaga tapi dapat baju. Oh enggak, baju sendiri. Jare dapat enggak? Oh enggak, jare sendiri. Pesano Pak Bang. Ya, ninggal katresnan monggo. Seka aku ya. Suka kene sa. Hah? Buka celuk. Dilanggam sik. Sepeda tadi. Tak ini. Nangis sajroning atiku. Sewise Thank you.
Ya karo olahraga. Wes. Sono mau mundutan ta yo. Sopo buka WA ki? Eh? Terus. Ya Om. Menika Mas Bambang badhe akrobat menika. Monggo lajeng kemawon, monggo. Ibu-ibu, Mbak-mbak presiden menika. Monggo. Monggo Mbak Okta. Monggo kulaturi tampil ke depan. Tutuk, tutuk, tutuk. Duduk. Ayo, yuk. Yo, boy. Loh, wis disorak-sorak. Iya. Telepon, Mas. Lah kelambatan pripun-pripun jenengan purun jenengan purun jenengan pripun napa pripun ah pripun pripun Pak monggo lajeng lagu napa Mas Gading nyuwun lagu napa lali janjine mawon lali janjine menika wonten saweran menika monggo ya wonten saweran suweng ta niku mboten wonten dite 20.000 Niki dhet sawur wae menika. Dibawani ye. Nggih. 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 Napa Mas Geter bawane Mas Geter? Ora ngerti. Bawane apa? Mas Gun, Mas Gun, Mas Gun ya. Bawa ya Mas Gun. Mas Gun. Mas Gun. Bawane apa takon? Gun. Mas Gun on duet. Monggo Mas Gun, kulaturi bawa Mas Gun. Kulaturi jumeneng Mas Gun monggo. Boten ngeten mawon, engko ndak malah do gayeng mangke. Ya tak gawe sepi ya men ora do rame wae. Aku arep turu malah do rame wae. Dina keceraan apa ya? Nyemberet-nyemberet ya apa cangkemku sing elek ya? Dina minggu kang tak hitung anti Dina ganggu wae ilang kok aku malah Oh.
Romone jan. Sampun to? Nggih, sampun. Niki tasih enten pemundutan melih. Assalamualaikum Mas Dalang Gading, kula Pakde. Pakde sapa iki? Pakde mu bagi tergandrung apa iya kita om kalau Pak di mulen-mulen apa mulen oke Sragen kolam renang request gending pepeling salam khusus kagem Dik Gading ingkang kitan dalu menika mugi dados putra ingkang soleh patuh sujud dateng bapak ibune. Oke, berarti pepeling. Pepeling Kang Yekar. Sinten iki Kang Yekar? Kur. Kur. Kur mawon malah. Langsung mawon berarti. Pepeling. Suara nyumbang lalen. Suara nyumbang lalen.
Mbah Nun. Capek, apa jenenge mau pepeling. Wis, iramane sing ngono kae. Jan. Aduh. Kiwane mlebu mata, Nduk. Ya wis ora apa-apa. Ya, ngene Nduk, piye wae. Iki gandeng lakone isih dawa banget to ya. Yo. Bacutke lakon sik ya Nduk. Engko le geguyon dilanjutke ning gara-gara meneh. Iya, Mak. Yo gek nganu merana. Iya. Tansah marawa maring sukma. Sukma sinukma winaya ing asepi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning parana taren saking liwaya pingaluyup pindha wesating sumbena cumusuk ing rasa jati. Sinegek semanten ingkang wonten Gupit Sanggararum. Gentika capa ingkang medal Jaya Prabu Baladewa ngawe dhateng Kadang Sentana. Kumlawen ing asta ingkang pindho kumlebeting dwaja. Ndadosaken kagiyat ingkang sami mara seba salah nyogal nganti kaya mina katempu ing jala. Cel sangking jroning praja mapanan ing madyaning alaga kundang ing prawadya sawega pasur tambur miyang suling pepanden taludhak miwa bandira kakandha warna warna pindo jala diana seri kawuryan oh Prabu parang ingkang rayi pun setiaki cumadung dawuh menapa wonten dawuh saking Kang Mas Janaka nadyan kula inggih cumadung dawuh sinuwun Kulai kece wadung dawuh sinuwun. Dewa Sedawi, kakangmu dolan kowe Praguta. Ingkang dadi wigati ning parpatan ana ing Pandhawa Madukara iki mau. Ora ana liya ya merga saka sungkawane adikku Bratajaya lan Yai Arjuna.
sepisan gone sembodro wis gerbini ngancik Sabto Condro mongko Broto Jaya nompo wang siting Jawoto Kudu siniraman dining Yai Werkudara kaping pindho kalanggani ki Dimas Werkudara marah murca saka praja tanpa wali woro nanging lagi wae dirembug malah ana dadang layoni judolan usuli merga ana sawane sawene ratu sabrang dene wigatine diutus karo ratu sesembahane sing jare ratu saka Tanjung Anom jeneng Prabu Joko Amijaya Prabu Angka Wijaya diresdiane bakal ngayunake adiku Broto Jaya bakal diwengku garo nah kowe ratu sing mamak mumuk nesta bebudene mula iki mau aku ingkang paring wangsulan sulayaning rembug banjur metu njaba nggih lajeng keparengipun Gawa Prabu kados pundi sedagi Mandura Ndorowati ngamarta kuwi bebasan loro-lorone ngatunggal tigane ngemor tansah daya dinayan samat sinamat dan tulung tinulung klebu Madukara saiki lagi nandang pepeteng awake dhewe wajib ngentheng-entengi sesanggan lan melu nyangkul mula saiki petuk Naraja kae mau syukur yen kena dijung sarana aris nanging yen beguguk utawa waton mangsa borong leh mung rampungi nggih sedika Gawa Prabu yen ngaten nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Gawa Prabu kula nggih nyuwun pamit sinuwun wah he ha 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 kula nggih nyuwun pamit kanjenge ingkang padha ati-ati kebat mangkato pamit Sumbar
keterlindu bumi kunjing waludo kuntur ketuk bung sinun sawetawa sedang wagen kula nenggo wonten ing Jawi ingkang abdi tumenggung manggala yuda cuwadung dawuh sinun nadyan ingkang abdi kridha mandala ugi nyadung dawuh eh bocah tumenggung iki aku mau wis klakon sapet jagong karo Raden Jaroko. Naulos kosinun Prabu Angkawijaya wis tak aturke ana ngersane Raden Arjuna. Nanging jebul surasane naulos sinun Prabu Angkawijaya ngersake Dewi Wara Sembadra bakal diwengku garwa. Monggo Dewi Sembadra kuwi genah garwane Raden Arjuna, usana aku diwangsuli Ratu Mandura sing jeneng Prabu Baladewa. Walah dalah, kaya lanang-lanang dhewe. Aku ditantang bondo itu mula aku banjur metu njaba iki. Mula kowe aja padha wedi kangelan mbok menawa Prabu Baladewa uga dawuh karo wadya balane. Pethukno. Pengkoyen Prabu Baladewa sing maju, aku sing methukke iki. Mboten langkung ngestake dawuh sinuwun. Nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu kebat mangkado. Gumulung mangrembahing wadya kura-kura reh kakire urang kono gawe gelar wah ladalah iki ana satriya methuke marang aku mentang kula gandong adek kaya ndo walah brengose dipelintir-pelintir mripate menteleng mandeng aku tanpa kedewayo ngagura sowe takon karo aku satriya garba ruci Raden Setyaki. Raden Setyaki ya Raden Singa Mulanjaya, ya Raden Singa Mulanjaya, ya Resni Wira, ya Tambak Yuda. Walah dalah akeh men jenengmu Raden Setyaki. Kowe ka pernah apa yen karo Prabu Baladewa Raden Arjuna? Iki kadange taruna. Walah dalah dulure nom. Hei Setyaki, kowe sumingkira di Prabu Baladewa. Kontekan kita tuh gele sirai ulap-ulapan sing dadi ucapmu. Ora perlu kepok singgol koncane kowe Prabu Baladewa. Setyaki ingkang keduga mapaki kridhamu. Babu Argama. Ora minggat saka ngarep aku tebak dadam kene margane pati musi ngolena praktek lalis. Manggole itu.
lo an Thank you.
Awas. Wah, dia yo. Coy do. Musuh itu sing kurang sak kenongan. Wah, angel lagi lenganu. Opo interaksi. Kapela ye. Eh ora ah. Ora kaget-kageti to, Teng? PC. HP. Foi.
asik ya ngene iki. Ngene iki tekan gosok wae. Aku arek ngene iki wae lah. Abi e poli mbok aneh wae po yo. Mau lek dandun durung munggah panggung e. Iya mengko gara-gara. Nggih lek nggih. Ut. Dia bolorang rano sing apik main pola itu pating dabrus nek wiruh sego telep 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 kontu mandang ingah ini wah ayo di Prabu boleh Tuhan tekan kini. Woi, sing jeneng Setyaki adine Prabu Balada. Yo dasar Wuranyata. Kowe Prabu Dewaratmu kok ya. Di Prabu Baladewa, aku wegah mungsuh karo kowe. Ora perlu ngepok koncane kowe Prabu Baladewa. Setyaki ayo nono. Wah, jelek urip gigit sing mangpit tatas jagamu. Oh, eh, wah. Wah. Oh. Ah!
Laing bumi blis lanat parat menungso tataran dasar wang ratu apa is buto nek kepepet terus ngot jari udom munduro munduro tak rajang ini